Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit. Abah biasane kalau pas los, Abah los. Niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Abah? Bokong Semok. Oh kabeh demen. Kabeh demen. Niken ki yo ngono. Semok kuwi. Sampeyan ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampeyan, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupanya jam dinding nek dadak. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los, rasa mikir ning kene iki pondok. Kenapa ndak masalah nembang bokong sing Niken ki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampai nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok ki ndak masalah, mergo kuwi karunyane Allah. Awake dhewe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Seniki anggap nyanyi bokong semok, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Asline Mas Mulak pembelaan to. Sing apik iki bokong semok anugerah saka Gusti Allah. Kuwi lak bojone bokong lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh hipen. Ya, mulang ngalih. Lah kok gaene kualik malah koyo beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene. Liyane bokong semok, Nduk. Liyane bokong semok.